Kang winem dik iso daudane ruwesi apik oyote putih ngono iki kaya apa? Delokno. Nganggo Bro Plus iki ya. Bro Plus. Bro Plus ngene iki lho Ade. Nah. Iki aplikasine 5 sampai 7 hari sebelum pindah tanam ya. Oh, iku gak ngefek ya? Gak ngefek iki aman. Engko ndang krendek ora ya? Ora kanggek blas iki. Pokoke siap tanam iki. Ketoke Pindah tanam langsung apik ya. Oh. Wis matoh. Iku batangnya nek tambah keker, tambah ijo ya. Tambah keker, tambah ijo soalnya ya tanyar. Oh, gak lungset ketone nak didaut ya. Gak lungset iki nek ndaut cowepet iki. Oh. Iku nak aplikasi nak gek enek, nah maksudnya nak wine wis ijo campurane liyane pupuk iso. Liyane pupuk iso nganggo wedi apa nganggo lain-lain sing berbentuk bisa butiran lah ya. Tabur ya. Oh. Sing iso ditabur. Oke, tak terok aku.